luar biasa. Wah, anu niki terose Pak Ketua badhe anu bagi-bagi teng penonton Pak nggih. Bagi apa Mas? Niki anu ketua niki representasi daripada yang diucapkan Bapak Surya Paloh, politik itu riang gembira. Wah, jadi siap. ketua niki menciptakan suasana yang selalu Segar. riang gembira, selalu segar, Oke. menjaga harmonisasi Betul. di antara kita semua. Ini terbukti bagaimana pagelaran wayang ini ketua sanggup menggabungkan dari beberapa elemen menjadi satu untuk saling dukung mensukseskan acara wayang ini. Amin. Kados pundi Pak Ketua? Inilah ciri khasnya ketua Nganjuk. Nggih. Nek kados Senengnya pundi? cuma seneng tok. Nggih. Saya minta Oke. gaya bahasa Indonesia mohon ya. Ya, Oke. Saya minta 2 penonton. 2 penonton. Ya. Wah, ayo. Ini saya bawakan sesuatu. Samping kanan saya, samping kiri saya, belakang saya, muka enggak ya. Muka enggak ikut. Saya minta 2 penonton, 2 penonton, 1 laki-laki, 1 laki-laki, 1 cewek. 1 cowok, 1 cewek. Ya. Ayo, masyarakat, ayo. Ayo. Satu cowok, Waduh satu lah iki cewek. kalungan sarung. Wes ini Bisa. asli Pak Ustadz ini. Kayak bartar weh. Ini agak mendekat saya, gak apa-apa, saya sudah jinak, gak apa-apa. Anu, ditanyain dulu Pak. Siapa? Saya Iya. mendekat harus kenal. Oke. Dan bukan saya seluruh penonton juga pengen kenal. Siap. Monggo memperkenalkan diri. Perkenalan. Namanya Mas. Nggih, nuwun inggih. Ngapunten saderenge sugeng dalu. Kayak suaranya komet. Kayak MC ya teman sampean Mas. Nggih. Nggih, sugeng dalu nuwun sewu pangapunten saderenge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kados MC mboten. Wah, MC ya jajal. Mboten. Oh, mboten toh. Mboten. Akhirnya, nggih. Nggih. Namanya siapa Mas? Dower. Sinten? Dower. Sop- Dower. Oh, Dower. Oh Mas Doer. Julukan. Oh, julukan. Nama asli? Angga. Oh. Aslinipun kula saestu saderenge ngapunten nggih Pak Dalang. Nggih, kados pundi Mas? Kula ngronggot. Nggih. Oh, ngeronggot. Ngeronggote pundi? Kelurahan kula. Wow, nggih. Oh, siap. Kula ndredeg saderenge. Santai. Ndredeg. Santai mawon Mas. Kancamu tuh Kula mengke nyuwun serampatan nggih Pak Dalang. Oke, nggih. Kula pengen nyrampat. Nggih, terakhir mawon Nggih. nggih. Nggih, Iki mengke, joget mengke. dulu. Mengke nggih, Nggih. mengke. Niki Mbak perkenalan satunya. Ayo. Oh, sampun. Namanya siapa? Rumahnya mana? Anu. Heni Setiawati rumahnya Domplek, Oh, Domplek. Domplek itu di- niku kecamatan kecamatan mana? Tanjung Anom. Oh, Tanjung tuan Oke. rumah, tuan rumah. 2 orang cowok cewek sudah di atas panggung Pak Ketua. Tentunya saya mau ngasih sesuatu. Ya Nah. toh? Harus iso jawab pertanyaan saya. Oke. Mbaknya dan masnya. Oke. Ya toh? Siap? Ini siapa dulu? Pingsut dulu. Yang menang duluan. Sud. Heeh. Sud. Ternyata yang cowok kalah. Minggir Ya, dulu yang oke. cowok sini. Sing Ya. cowok kurang fit mungkin. Ini- Oh, kalah. Oke. Ini kalau nanti jawabnya betul, pengen hadiah yang kiri, apa yang kanan, apa yang belakang? Waduh semua. Milih semua. Waduh. Nah, jadi tolong dijawab dulu satu pertanyaan saya. Oke. Hari ini ulang tahun Nasdem. Ya toh. Nasdem itu singkatan dari apa? Ah, ayo. Ayo, Pak. Nggak bisa diganti. Ya. Sampai bisa. Ayo. Ayo. Nasdem singkatannya apa? Jangan sampai tahu Nasdem sok nggak tahu singkatannya. Nasional Demokrat. Tenan diomongi iki mau ketok. Betul sekali. Wah. Nasional Demokrat. Luar Terus biasa. sing dipilih kiwa apa tengen hadiahe? Sing banyak. Tidak ada pilihannya cuma kiri Kanan atau atau kiri, kanan. Ya. Hmm. Hah?
Yang kanan. Bener. Lek kosong nggak apa-apa. Waduh, nekat ternyata. Los. Los Pak Ketua. Tolong ambil sendiri yang sebelah kanan. Satu. Ambil sendiri, nggak apa-apa. Ambil semua nggak apa-apa. Pak, mungkin lek kan ngambil sendiri, ibu kayak wes ngancang-ngancang. Nanti receh banget. Ini menjawab sudah benar. Jadi apa yang saya janjikan sesuai dengan janji saya. Monggo diterima. Tolong supaya dilihat seluruh penonton. Digawe, dijamin ori. Nasdem tidak pernah ada kepalsuan. Berapa Mbak itu? Dijamin berapa? ori, ya. Nah, tolong dipakai. Siapa ngerti isinya mercon? 1 2 kacamata. Pakai Kacamata. mesin tambah ayu. Dijamin original. Waduh. Ya. Iya. Nah, tolong difoto. Wes, difoto kayak tukang pijet. Kados bule. Sekarang tinggal yang masnya ini. Masnya. Ini juga ada pertanyaan, Oke. nggak boleh langsung mau ambil sebelah sini. Untuk Ini masih satu ini, sebelah pelumbukan. kiri ini. Oke. Nah, sebelah belakang itu di depan itu yang punya. Pertanyaannya Mas, Oke. Nasdem itu punya ketua umum. Ketua umumnya siapa Mas? Ah, Surya Paloh. Nggih, Bapak Surya Paloh. Tenan, Inji. apa Inji. roh konti? Bener teng tertancap teng mriku, Pak. Inji. Berarti baru malam ini taunya. Mboten. Dek winginane. Oh gitu. Ini tinggal yang sebelah kiri satu, ambil. ambil. Asal milih to, Pak. Heeh. Ambil. Copet. Weh. Ini gak kalah penting, ini juga barang original. Alhamdulillah. Bisa dicoba. Ayo dibuka Gak Mas. cocok dikembalikan. Bim salah Bim, ya. Lah ya kok pas karo kula Pak nuwun sewu. Kenapa niku? Gambare, Parfum wong kula ambune lebus niki. gambare boyo bisa. Beh gambare boyo kados kula niki. Kuwi mang nak sing burine isine wakeh. Pun napa? Dompet jene. Tapi milih kalih ngapunten kalih. Anu Pak, dua orang ini suruh joget dulu no Pak. Ya tak nyanyi saya biar joget. Ya siap. Ya. Dua orang ini biar joget dulu. Joget napa niki? Ah, sing joget bersama Oh, dulu dan iya. Joget bareng. Iya. Ya, cocok ya. Nggih, Harus cocok. joget dulu. apa dik nih kene lagune sing Biar didampingi. Kesucian hati niku lho terus Mas niku. apa Mas sing anu. Niku bapake napa? Pak Ketua, Pak Ketua. Pak Ketua monggo. Wonten pamulutan apa, Pak? Joko Melarat. Melarat. Oh, Joko Melarat. Oke. Mengingatkan masa lalu saya ketika saya melarat ini. Nah, sing koyo aku aja melok nangis ya. Cukup aku wis nangis. Ayo Mbak Niken kita Oke. joget bareng-bareng. Nggih, monggo, Pak. Ayo. Joko Melarat, Mas. Joko Melarat, ya. Nggih. Joko Melarat napa Joko Tingkir niki, Pak? Melarat. Joko Melarat nggih. Oh, nggih. Yo. Ayo Mas Babar. Injih Mbak Niken. Ayo Ki, Kak Ratna monggo. Biyen mulmu aku wis kondo aku wong desa tanpa bondo tunggal Joko Melarat wong pangkat aku rekoso uripku wis moyo iki wis wancine
karo priya bagus sing padha suci ora nyono ora ngrewa yen sliramu teko Monggo Pak Ketua. Srengenge kulon parani yen wengi rembulan jenenge esuk dhewe srenge kanthi dele tresnamu asih Asta Brada. Oke. Masuk. Oke. Ayo goyang, Mbak. Aku wis kondo Uri budaya Jawi, Pak. Oke. Matur suwun. Matur suwun, Mas Bapak. Dalang. Matur nuwun. Suwun. Oke. Ini Mas Yogi belum dapat giliran. Sampun ketua. Matur suwun Mas Yogi. Matur suwun Nggih, Mbak Ratna. nderekaken. Piye? Ayo jene kene. Jare serampat. Jadi jaluk serampat sik. Ngapun. Serempat. Nggih, ayo serampat sik yo. Saestu niki. Iya. Lho Mas, biasanya umumnya lek wong njaluk ki nyawer sik lho Mas. Ya. Ayo ndi Mujiar we, ayo. Buayamu lho kan dhewe celeng-celeng. Bos. Mas ora lho Mas. Mas, aku ki ora guyon. Yo Mbak. Ayo, serampat ya. Selamat ya. Serempat. Oke. Kayak ngapa serampatnya? Sarungnya dicepak.
Matur kasih. suwun Mas, sarunge Mas, sarunge. Kocet nek sarunge. Sarunge keri. Nggih sampun Mas Akbar. Sampun istirahat dulu dek niki anu konco gete kaya wong jaranan gitu. Ayo. Mbak Yula. Heeh. Jumeneng yuk, jumeneng. Heeh, spoti yuk. Heeh. Spoti. Ceko. Yup. Asik. Yuk. Oke. Wilujeng dalu selamat malam. Wilujeng dalu Mas Dala. Oke, nah, iki durung nate ketemu aku. Nggih. Mula ora ana salahe perkenalan. Nah, namanya siapa? Nama Nggih. lengkap. Nami kula Yolanda. Yolanda, nama lengkap. Yolanda Stefani. Wala, Yolanda Stefani. Nembang Mbak Yola. Nggih. Pun merdeka mawon, gamelan apa musik bebas. Nggih. Sing nyemek-nyemek riyen mawon. Oh, jele. Semester pira ta Ki Sri? Semester 7. Oh. Lagi itu. Roket biyen wis entek. Ayo. Nebang napa? Nyuwun tindinganipun pelok 6. Dibawani niki. Nggih. Oke, siap. Wah, pelok 6 Mbah Tarkun. Waduh. Wes. Mangga pengen ngerti suarane. Sanadyan ta tangkep bumi prasetyanku tan genggangsa rikma lan nimas kang gemesake Lani Mas kang gemesake. Cucu. Alah. Ati pengen tak tebang ning kakungmu tan lila mesti Yakti pengen tak tembung ning kakungmu mesti ora lila. Terus. Kandak kepang grahita angel nggonku
Sambung wanci dalu. Wanci ratri karya usada Oke. Yuk. sing gedhe pangapunmu kang mas papujanku jejatong hatiku sambung kumbang wanci dalu ngrupita saremu kelawan karepmu Yuk. Kang Mas Kang mrane saking mure lestarine ape piratine tan ono ingkang nyaruwe yamong akibate aku mau bayangke remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki apa tenan sida dadi cah telu tak ganti dika Murih lestarine, HP pirantine. Nah, iya. Lanjut. mendah baya yen sida urip lan ngendika mesti bagya malnya jar lair putri Selestia kang bisa Yuk. nyuara dika kang wesrana Masuk dangdut slow, Mas Bambang.
Tutup deh, yuk. Mendah baya yen ta sedang urip lan ngendika mesti bakal Yo, disaut Mas Bambang. Bali intro. Jernair putri Celestia kang bisa nyuwaran nikah kales rana. Terima kasih. Mbak Yola. Terakhir ya, Mbak Sri, Mbak Enggar, Dek Petrisha jumeneng bareng. Yuk, disepoti, yuk. Maka kersa, ayo sing kira kompak apa? Hah? Ninggal katresnan. Oh, ninggal katresnan. Oke, cocok. Ya, gue penutup ning limbukan mengko ditutuk neneh, gayeng neneh goro-goro. Oke, Yuk ninggal katresnan. Yuk. Oke. Bebasane, mau katon
lagu-lagu lan gegoyonan bisa ditutukake ning paret songo ya nok ngono ya Mak. Oh ngono. Ya, krimingane pelok Batarkun. Ya, nutuke lakon. Lakone dawa. Heeh, Pandhawa Darma Wirata Parwa. Ya. Sawise sesaji marang Bendara, ayo tak derekke yung. Kuku sing tupa kumelun mangantar selaning grana sumerba arum kandanya kandanya sasmita jati sasmita wang siteng dewa
Suwuk. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du nduk. Anakku sing ndak tresnani anakku sing setinik-tinik limbuk piye yung nimbali marang aku leren sawetara ya nduk ngono mak ingkang baku ya kuwi ngaturake apa wigatine awake dhewe sak kanca iya tinimbalan sowan marak mangarsa ana ing kene. Oh, ngono. Iya. Ora lali ya kuwi kang angka sepisan ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Kejaba mung ngaturake puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti kang murbeng dumadi. Iya. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh, ngono ya, Mak. Oh iya, Sebabe apa? Sebabe ya mung panjenengane sing wis maringi malimbar kenikmatan, wujude kesehatan, becik kesehatan lahir, becik kesehatan batin lho. Oh, ngono. Ya. Mokal tanpa nikmating pangeran, ya. Awake dhewe sak kanca kang sarta kabeh para warga masyarakat bisa lek-lekan tirakatan bareng. Oh ngono. Ya. Aku arep takon karo Biyung, takon babakan apa no? Iki hajate apa, acarane apa? Kok ketok lek regeng, ketok lek gayeng. Aku nyadong dawuh menyang Biyung iki janjane acarane apa. Ngene ya nok piye? Iki acarane tidak lain dan tidak bukan ya kuwi hari ulang tahun Partai Nasdem. Hari ulang tahun Partai Nasdem. Sing kepira? Yang sudah ya kuwi mencapai ke 11 tahun. Oh ngono. 11 tahun. Partai Nasdem. Luar biasa. 11 tahun iki angkane 1 karo 1. Dijumlah loro. Loro ki apa mengku werdi? Loro ki sesuai dengan hashtagnya. Apa kuwi? Hashtag iki loro, ya kuwi 1, yaitu adalah merajut kebangsaan, kedua merawat kemanusiaan. Wah iya. Wah ngono mak. Ya. Wah luar biasa iki mau sing paring dawuh sambutan mau sore uga pirang-pirang. Mau ana sing kandha, ana sing paring dawuh bengi iki acara Nasdem hari ulang tahun ke-11 tahun, acarane wayangan. Lah iya. Jare mau dawuh mau ingkang winengku kinurmatan wayang iki budaya sing hampir punah, sing wis dimoi karo para kalangan muda. Lah iya, sing wis ora menggemari wayang dawuhe mau ngono. Nanging yen miturut aku tiba kosok balen no. Oh ngono. Dadi paring dawuh kaya ngono kuwi mau aku ora trima. Sebab semakin kesini yaitu wayang ndak kira akan semakin lestari dan semakin tetap jaya. Oh ngono. Buktine ora ana janji dan sing bermuluk-muluk. Ya kuwi wayang yang diarani hampir punah, kuwi dijawab oleh Partai Nasdem, dijawab langsung oleh Partai Nasdem, dijawabe melalui bukti dan tindakan nyata. Apa kuwi tindakan nyatane? Yo nanggap wayang, ngono. Oh, nanggap wayang. Iki tindakan suatu bukti nyata. Oh, ngono. Ya kuwi Partai Nasdem sing seneng nguri-nguri kabudayan, khususnya wayang kulit.
Oh, ngono ya, Mak. Dengan adanya Partai Nasdem ulang tahun ke-11 tahun, iki ngadani acara wayangan gelar kelir gantung gong. Miturute biyung iki wis mbuktekake 3 perkara kok, Nok. 3 perkara. Telung perkara kuwi mau apa wae. Sing angka 1 ya kuwi Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Partai Nasdem adalah partai yang dekat dengan seni dan budaya. Oh ngono. Tresno marang kabudayan kang dadi wujud karakter jati diri bangsa negara Indonesia. Oh ngono. Dadi awake dhewe iki wong Jawa, awake dhewe iki wong Indonesia. Karaktere wis beda karo wong manca, karo wong luar negeri. Arepa tiru-tiru wong luar negeri, wong pakanane wis beda, irunge wae wis beda. Ayo genah beda sekabehane. Termasuk budayane. Oh ngono. Partai Nasdem telah menjawab ya kuwi karaktere bangsa Indonesia adalah dengan budayanya. Oh ngono ya, Mak. Apa meneh mau pangandikane sambutan mau sore ana sing ngandharake politik Wali Songo. Oh ngono. Wali Songo apa meneh wis terkenal 4 kiblat 5 pancer. Ayo. Yang selalu menebar kedamaian dengan sarana dan media kebudayaan wayang kulit. Oh ngono, Mak. Iya. Kuwi bukti sing pertama, bukti sing kedua, Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang ki tegese partai sing dekat dengan rakyat. Kok iso ngarani ngono? Mergo wayang kuwi ya kuwi gerakan kabudayan sing mengakar rumput. Oh ngono. Diterima di semua kalangan. Oh ngono. Kalangan bawah, kalangan menengah, kalangan atas kabeh nampa wayang. Mergo wayang dhewe kuwi sifate ya fleksibel, sifate luwes betul. Oh ngono. Iso nonton wayang bareng, ora bedak-bedake kabeh nonton bareng ning kene, tumplek-blek ana ing kene. Iki wujud kepedulian Partai Nasdem anggone mendekat dengan rakyat. Oh ngono ya, Mak. Ya. Lah sing ketelu buktine apa Partai Nasdem kok gelem nanggap wayang iki membuktikan apa meneh. Ya sing dadi brandinge Partai Nasdem itu sendiri apa kuwi? Ya kuwi Partai Nasdem ki nak akeh-akeh anggotane, kuwi dari kalangan pemuda. Oh, ngono isih nom-nom. Isih seger-seger. Lah iya, mula ki dijumbuhke. Lah iya disumbutke, nanggap wayang, gelar kelir, gantung gong, dalange ya isih nom. Oh, ngono. Sindene isih nom, penabuhe isih nom. Oh, ngono. Tuwek sithik tak pateni, Nduk. Wis ya. Iya, iya. Ya luar biasa mula ora ana eleke, ora ana rugine. Ayo. Aku ngaturake patur nuwun terima kasih yang sangat banyak. Oh ngono. Kanggo sapa wae. Kanggo ya kuwi sing baku, Kang angka 1. Ya kuwi Kak Yogi Dirgantara. Oh ngono. Sing wis ndak anggap kaya Kang Masku dhewe, dudu sapa-sapa, dudu wong liya. Wong liya manjing sedulur ya kaya ngono kuwi, Nduk. Oh iya. Kedua ya kuwi Kak Ratna. Wah iya, sing kepareng rawuh undangane sapa wae. Iki mau sore sing kepareng rawuh dirawuhi Bapak Gunawan Widagdo ingkang mewakili ya kuwi PLT Bupati Nganjuk Bapak Marhen sing ora bisa rawuh merga ana halangan. Lah ya, angka pindho undangane ya kuwi Ketua DPD Partai Nasdem Nganjuk Pak Haji Heri Widianto dan DPW Partai Nasdem Jatim
Kak Misbah, oh ya, Kak Iswanto, Kak Arani dan semua legislatif. Oh, legislatif Kak Yogi Dirgantara mau. Wah iki mau sore ya wis nemoni awake dhewe jagongan karo awake dhewe. Iya. Ndandim Nganjuk, Kapolres Nganjuk utawa kang mewakili uga kepareng rawuh. Uga kepareng rawuh. Iya. Wah, luar biasa. Disumbutke disumbutke. Ngaturke matur nuwun tanpa upama ya no, awake dhewe ngatasé seniman muda isih diparingi ya kuwi ajang utawa kanggo kiprah mengembangkan kreativitas mergo awake dhewe iki ya termasuk putra daerah Kabupaten Nganjuk ini. Oh ngono. Yang juga ikut mempunyai kewajiban ikut andil dalam ya kuwi membangun daerah Kabupaten Nganjuk. Mergo membangun daerah Kabupaten Nganjuk berjuang iki ya dalane maneka warna. Oh ngono. Ana sing lewat politik kaya Kang Masku, Mas Yogi Dirgantara. Yen aku lewat budaya, awake dhewe berjuangi lewat budaya. Kabeh melalui jalannya masing-masing untuk Nganjuk tercinta. Oh ngono. Mau sore uga ana donor darah. Oh ngono. Bekerja sama Nasdem Nganjuk bersama dengan Sobat Anies Baswedan. Wo ngono. Ya, mau wis diadani. Luar biasa. Wah, hebat luar biasa dasare. Wiwit sore mau aku tekan kene nuansane wis sarwa biru. Biru. Biru iki bisa ditiru. Oh, bisa ditiru. Wis cetha ngeglo kang tanpa warana. Lah iya, Partai Nasdem anggone berkiprah ya kuwi restorasi dan perubahan yang menjadi nafas perjuangannya. Wah iya, lan ora lali tansah nguri-nguri kabudayan. Oh ngono mak. Luar biasa ya didongake ya nok. Muga-muga hari ulang tahun yang sudah mencapai umur 11 tahun, ya, Partai Nasdem setelah acara pada malam hari ini semoga dapat semakin jaya selangkah lebih maju dan doa dan harapan semua anggota Partai Nasdem, legislatif DPW Partai, Ketua DPD Partai Nasdem, sing paling dawuh pangandikan mau sore. Harapane muga-muga ning Nganjuk 2024 bisa menang. Oh ngono. Amin amin ya rabbal alamin. Ya dilaras pelok digriming Mbah ben ora kaya pengajian. Ya. Ya. Jebul kae sing ndak anti-anti wus
sekali lagi Mas Bambang. Mengko perkara ya kuwi restorasi Indonesia kang sarta gerakan perubahan apa meneh hashtag merajut kebangsaan merawat kemanusiaan heeh mengko kareben dijlentrehke heeh karo sapa ya kelawan Kang Mas awake dhewe Kang Mas Yogi Dirgantara oh ngono heeh mau yayine kan durung sambutan nek ora kleru. Ya mengko karepen munggah panggung kene guyon gegojekan bareng-bareng. Luar biasa. Iki uga Pak Antok Prapungkajaya. Oh ngono. SEMM Ketua Komisi 3 DPRD Kabupaten Kediri, fraksi Nasdem. Oh ngono. Pareng rawuh. Oh ngono. Luar biasa matur nuwun wis diberkahi. Iki akeh banget kok nok sing kepareng rawuh mangestoni awake dhewe, heeh, ya karo tambah dulur, heeh. Ya, iki aku di-chatting karo sapa? Karo Mas Agus Dalbo. Iki kanca-kanca pengerawit arep entuk hadiah iki mengko. Pun kula siapne kaos damel panjak 30 kaos lha iki. Entuk kaos 30 kaos. Alpan aja arep-arep, sing awake lemu-lemu aja arep-arep ya. Ya, luar biasa. Yo ngaturake bintang tamu iki sing ditunggu-tunggu kudu lumaku sing dianti-anti kudu dadi bukti. Dik Niken Salindri. Ayo, diaturi jumeneng menyapa para warga masyarakat kang sarta para sentana kang lenggah on ing fraksi Partai Nasdem untuk menghibur dan memeriahkan suasana pada malam hari ini. Oh ngono disepoti. Ayo. Monggo Dik Niken Salindri katuran jumeneng. Ayo, ben saya regeng. Yuk, monggo Dik. Ya.
dalu selamat malam Dik Niken Salindri. Nggih, sugeng dalu Mas Dalang sing bagus dhewe ndak enek tunggale. Nggih. Bagaimana kabarnya? Bagaimana? Alhamdulillah kabar baik. Bagaimana Alhamdulillah. dengan Dik Niken Salindri? Nggih, alhamdulillah pangestune Mas, sae sekeluarga. Amin. Kok Iki. ketoke jenengan kok kados lemes ngoten niku to, Mas? Boten lemes niki semangat kok niki. Oh, semangat nggih. Kok Semangat, ketoke Mbak. radi-radi sakit ngono? Boten Oh, sakit. mboten. Ora. Lah kok pucet, Mas? Ora. Oh, mboten nggih. Ora Nggih, pucet. alhamdulillah saged sowan teng pundi niki? Loh. Warujayeng. Heeh. Nggih, teng Warujayeng dalam rangka acara Partai Nasdem Nasdem. yang ke-11 tahun. Hari ulang tahun. Nah, Mm. niki 11 tahun niku artinya Apa, Nek? kawelasan. Wow, Sewelas ki kawelasan. artine? Kawelasan. Oh. Nggih mugi-mugi kagem Partai Nasdem angsal kawelasan saking Gusti Allah. Terus diparingi welas asih saking Gusti Allah, tambah jaya, tambah gede, tambah sembarangi. Amin. Amin. Heeh. Alhamdulillah seneng banget toh Dik Seneng Niken. banget Mas, niki Iki- sing mirsani nggih kuwatah bapak-bapak. Amin. Nah, acarane dasare ya wiwit tahun winginane Nggih. dan tahun iki selalu ada peningkatan. Nah, Tahun nggih. lalu adanya pandemi Covid-19, Partai Nasdem uga nanggap wayang melalui virtual. Nggih. Dulu kan jenengan nggih Oh, ikut jin, andil derek. memeriahkan. Teng Sanggar Astabrata. Nggih. Nggih. Nah, Terus? sakniki keadaan pun normal digelar secara langsung. Oh, nggih, riyen nggih kula nate niki dangdutan. Oh, nggih. Teng mriki nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih acarane kalih- Partai Nasdem. Iya, kayake. Oh, nggih kok kayake. Aku dhewe ya lali, pokoknya Heeh. tahu kok Mas. Heeh. Ngaturke Ya. panuwun, terima kasih. Nggih, matur suwun kagem sinten Mas? Mas Yogi Dirganlara, Oh, nggih. mosok pun lali. Mm-mm. Oh, nggih siap. Oh, sampun saliman kok kali. Oh, sampun. Nggih. Mm. Tiange niku to? Nggih, yang berkacamata. Sing Mm-mm. kathah ya Mas sing berkacamata. Mas. Isi timur kok piyayine. Oh, tasik timur. Ah. Oh, nggih siap. Nggih matur suwun kagem Mas Yogi. Mbak Mas Yogi Mas Dirgantara. Yogi sehat selalu panjang umur, terus rezekine kathah barokah. Amin. Amin. Wah, iki nuansane biru ketok semangat muda. Iya, Nah, biru. luar biasa. Ayo Dik Niken pengen ngatur ke apa? Tak aturi nembang sepisan dhisik, mengko sadurunge Mas Yogi diaturi munggah Oh, ana ing ngaten. panggung. Nggih, cocok. Bawa apa sik sing nganggo bawa, mengko ditibake langgam apa. Monggo kersa dibawani riyin. Langsung sing kasar mawon nggih, Mas. Lho, nganggo bawa, nganggo bawa. Nggih, bawa belambiangan mawon. Oh ngaten nggih. Manut monggo. Sak mardikane penggalih. Ya. Ya. Monggo. Mampian